Spesial kagem Mbak Ida dan juga Mas Herudin. Bahwasanya cinta itu godaannya banyak ya Mbak ya. Mudah-mudahan kuat menjalani hidup bersama menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Langgamipun panggoda nika terserah. Biyen aku rak wis kandha jroning bebrayan kebak ing panggoda bebesan wanci panggung tanpa obat petang jajan kang rinoso. Saiki dak sinyo wong bagus mbok sepina sak temen anjentro kaya wong kelangan peto delek
kaparang jumeneng Pak Depardi. Monggo Pak. Nyarengi kadang kula kinasih saking Cinere. Matur matan panjenenganipun Mas Nenek. Beksa mriki Pak. Juragane Kusen Bubuk Asmara monggo. Pak Depardi jumeneng. Mas Nenek jumeneng monggo. Monggo Mas Nenek. Kusen monggo. Ayo Mas Tri. Kayaknya Mas darah pedang miring. Bos Gembel. Bos Gembel monggo. Kusen yen lewat aku kelingan Bos Gembel. Monggo monggo Mas. Kae biyen tak leren. Neng cagak kapak tulisan Mas Nenek warna abang tondo isih legas. Mas Pai masuk dayu Priyono. Kae nyimpan mati wiwit biyen tumeka saiki kupo kae kebak crita wayah wengi bablaske selendang sutra kuning Mas. Nuhoni dawuh saking Mas Arif Mas Agus Ragunan. Catatan sajroning saya merati aku
Sutra